Baceman tempe anak, ayam Jawa anak, usus, ati ampela. Tukane aja anti toret, tukane aja gelang-gelang tok. Nggih. Ya kan man pisan wong aring. Pisan wong wihara keton. Ya, Mbah. Wah, seger, Mbah. 5.000 Mbak Rika. Karo batine 10.000 loro. Ya, Mbak, pegang, Mbak. Sampai kan mana? Sayur, sayur. Coba keton. Maklum ya, guys, anu anak tamu. Sayang, sayur sayang. 10.000 Mbak Rika. 10.000? Iya, wis gari mantap. Gari nyendok sega. Sayangku, sing ayu dewe asik. Ayu Rika yakin. Mana ini? Wedon kon. Sayur. Sore masak kapan? Kawin tahun dini. Nih. Oke, kameramen. Random guys, kameramen ki random. Men ya Nek, mlebu kaya berita ya Nek. Ngono. Udah gelam. Rika mlebu berita gelam. Ora. Berita bakul sayur cowok. Iya. Ya sing gori. Kayak tongkol. Ini tongkol.